Jenengan kira-kira kepengin apa mboten utange lunas? Pingin apa pingin banget? Sing kene mau pingin tok, sing kene pingin banget. Soalnya sing akeh mikir utang niku wong lanang apa wong wedok? Wah. Lah, kira-kira sing nyauri apa wong lanang apa wong wedok? Lho, sing lanang sing lanang, sing wedok sing wedok. Mulane dalam nyauri utang niku butuh satu visi antara suami dan istri. Rata-rata wong sing kebulet utang niku antarane bojo lanang karo bojo wedok niku mboten satu visi. Sing wedok nyalahke sing lanang nyalahke sing wedok. Ana wong duwe utang, sing lanang nyalahke sing wedok nyalahke sing lanang, sampai kiamat kurang 2 dina ora ngarah lunas. Sampai kiamat kurang 2 dina ora ngarah. Mulane konsultasi hutang niku kudu suami istri. Suami tok ora iso lunas, istri tok ya ora iso lunas. Lah, enten tiyang tenggen kula niku kebulet utang, kon nikahno bojone ora wani. Mboten, kula nek konsultasi piyambak ya ora iso lunas. Perkara nglunasi utang niku kudu wong loro. Sing wedok ridho karo sing lanang ridho karo sing. Survei kanca-kanca sing kebulet utang niku rata-rata zaman nyambut gawe nek dielingke sing wedok, sing lanang muni, "Wong wedok cetha apa?" Kok do guyui krasa to sampeyan? Wong lanang nek dielingke sing wedok kok muni, "Wong wedok cetha apa?" kuwi alamat bakal kebulet utang. Diterusno apa ora iki ketoke? Terus wong lanang sing susah pikire niku perkara duwe bojo ra patek nurut. Mulane rata-rata wong lanang kebulet utang perkara sing wedok wani karo sing. Berarti sing salah sapa, Pak, ngoten niku, Pak? Lho, kok wong lanang piye, loro karo kok wong lanang. Sing disalahke wong lanang terus, Pak. Mulane kebulet utang niku sing nyangga wong loro ya salahe wong. Makanya biasanya cara saya dalam menyelesaikan hutang sing pertama dirukunkan keduanya melalui entah itu hipnotis atau dengan SEF, spiritual emotional freedom technique. Wong loro dilebokke kamar, dikasih sesuatu hal sing sehingga iso rangkulan, iso padha karo nganten anyar, wis klik, lagi dikai resep ilmu lunas hutang. Tanpa itu nganggur, ilmu akeh kaya apa nganggur. Wis, piye carane kula jenengan saged nyauri utang? Winginane pun kula paringi beberapa hal, tapi dereng lengkap. Niki versi lengkap. Sing kudu dilakoni ana 7. 7 yang harus dilakukan. Jenengan utang tek 3 miliar, tek 7 miliar, tek 10 miliar, sampai konco kula enten sing utang sampai 32 miliar. Niku iso lunas. Nggih nglakoni niki. 7 harus. Sing pertama harus napa? Harus niat nyaur. Harus napa? Niat nyaur. Kok ana wong ora iso nyauri utang sebab ora niat. Semakin kita menyegerakan nyauri utang, niku Allah akan memberi kemudahan. Damelane digawe gampang, urusane digawe gampang, perkara janjine nek angsal duit arep digawe sebagian kanggo nyauri utang. Jenengan nek gadah utang, terus duwite niki dintet, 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 disimpen, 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 ndang disaurno. Kok duwite entek, utange urung kalong. Pun, sing pertama kudu napa? Harus niat nyauri utang. Sing nomor kalih. Fokus 80% pada peluang. Enten sing gak ada pengalaman duwe utang kathah? Wong duwe utang niku rasane pripun? Mikir. Pun enten. Wong duwe utang niku rasane napa? Mikir. Leres napa mboten? Oke. Sak liyane mikir napa, Bu? Budreken ya, budreken. Nek budreken terus bojo diserengeni terus. Ya iku tanda-tanda wong duwe utang. Siji mikir, nomor loro budreken. Sehingga wong wedok nyerengeni wong lanang. Wong lanang nyerengeni wong wedok. Maka perceraian bisa terjadi hanya gara-gara hutang. Masuk, masuk, masuk. Kelo poli, kelo masuk ini. Fokus pada peluang. Jenengan mikir, aku jukukno kae, Pak. Sing diombe wong. Lah niku. Ayo aja merek iki, cah. Iya. Trae mereke santri ngono lho, trae. Niki nggone Tanobel. Iki perusahaane Jepang. Dadi badine sing mek Jepang. Lah awake iku tau dijajah Jepang. Sampai saiki kok ya dijajah wae ya. Ora merdeka-merdeka sampean. Esuk-esuk ganti santri ya panitia. Pangapunten. Wong nek duwe utang siji mikir. Sakwise mikir terus budreken. Terus nyerengeni bojo, geger karo bojo. Wong sing ngoten niku sebab prasane utange akeh ra kaprah. Pangapunten Bapak Ibu, niki enteng napa abot? Jenengan jawab jujur, niki enteng napa abot? Enteng, oke. Anggepen niki utang. Iki napa? Utang. Berarti utang iki asline enteng apa abot? Enteng, wis. Berarti utange jenengan enteng. Oke. Kena apa kok utang niku dadi abot? Perkara iki bok cekel. Telung dina telung bengi bok cekel. Enteng kaya apa nek dicekeli ya tetep abot. Berarti utang kuwi ora oleh dicekeli. Lah piye digletake? Utang niku ora oleh dipikir. Mundak ngelu. Mun budreken. Lah utang niku dinapakke Pak Yai? Disaur. Kok diapake utang ya disaur. Tapi wayahe nyambut gawe ya aja mikir utang, wayahe momong anak ya aja mikir utang, wayahe fokus pada peluang. Carane pripun? Sebesar-besarnya hutang kita itu lebih besar anugerah yang diberikan Allah kepada kita. Oh. Saderenge kula lajengaken. 7 yang harus dilakukan, 1 harus niat nyaur. 2 fokus 80% pada peluang. Maksudnya fokus pada peluang niku nopo? Wong duwe utang ora oleh nganggur. Siji. Kanca ngejak kerja lakoni. Kanca ngejak obyekan lakoni. Utange selehke dhisik. Lah kadang wong duwe utang niku hawane ngeluk terus. Awangan-awangan nyambut gawe. Nyawang bojo kudu mangkel, nyawang anak kudu njiwer, niku hawane wong duwe. Lah niku dimareni. Fokus pada peluang. Lah terus carane piye to Pak wong kadung budreken? Wis ngene. Malam ini kita ikrar. Kita ikrar bersama-sama bahwa malam ini kita tidak punya utang. Siap? Hutange lunas, siap? Lah terus sing 1 juta kuwi apa, Pak Yai, dudu utang? Oh, kuwi dudu utang. Kuwi amanah. Sampai ngerti calon-calon DPR entek 3 miliar, kuwi mau kepengin oleh amanah. Jadi amanah dienggo rebutan. Lah sampean wis dikai amanah. Alhamdulillah. Wis. Utangnya lunas, Bu. Loh, lah kok iso, Pak? Karena amanah yang kita. Lah amanah ini harus diselesaikan. Lah nek menyelesaikan amanah ora ngarah seketika, ora iso, harus berproses. Berarti malam ini hadir di masjid ini najan rodok saingan karo sing kono. Ora apa-apa, malam ini hutang kita lunas. Yang ada tinggal apa? Amanah. Berarti sampean kabeh ki wis gak duwe utang. Duwene apa? Siap? Wis siap, alhamdulillah. Mangke tanglet teko ngomah guyang guyu. Pak Dul guyang guyu, utangku lunas. Lah jare dek ini 1 miliar, kayak karek amanah tok ya. Tinggal saya tunaikan kewajiban saya. Iya toh, nek amanah harus ditunaikan kewajibannya. Nek sampean mikir utang, abot cah. Tapi nek mikir amanah, enteng, wong amanah. Tinggal diselesaikan saja, selesai. Fokus pada peluang. Utang wi nek mbok pikir tambah nemen, tambah nemen, tambah nemen, tambah nemen, tambah lempok, utange urung lunas, sampean kena lambung. Pokoknya kena lambung, bojomu susah. Susah bojo gak mbok pikir, gak mbok perhatekno, bojomu diperhatekno wong liya. Makanya hutang itu, wah, banyak kasus gara-gara hutang. Perceraian bisa terjadi, broken home anak bisa terjadi gara-gara hutang. Bapak Ibu, pangapunten, bisnis itu seperti istri. Kalau tidak diperhatikan, ya diperhatikan orang lain. Makanya kalau ada istri diperhatikan orang lain, itu tandanya suami tidak pernah memperhatikan. Berarti sing salah istri atau suami? Pokok ning wong bener wong lanang kuwi, Pak. Ya wis ngene iki gambarane wong wedok nih. Pun wis alhamdulillah. Tanda-tandane wong utange lunas iso guyu kabeh. Sing ora iso guyu tak jamin ora iso lunas. Syarat mutlak orang bisa nyaur utang itu bahagia. Syarat mutlak orang bisa nyaur utang harus bahagia. Tandane bahagia iso mesem, iso guyu. Wong nek iso mesem, iso guyu, lunas. So apan? Ya karek awakmu. Engko karek amanahmu mbok tunaikan so apa. Pun satu yang harus dilakukan harus niat nyaur. Nomor dua, fokus 80% pada peluang. Oleh mikir utang sehari semalam hanya 20% dari 24 jam. Selain itu, utangnya diselehke, nyambut gawe sak gathuke. Apa eneng makelaran, makelaran nganggo akad samsiroh. Koko diterangke samsiroh kuwi apa. Eneng sinergi koncone ngajak mangkat. Pokok aja nganggur. Wong duwe utang kok sekat wae. Kuwi utange tambah, ruwete tambah, masalahnya tambah, utange ya tambah. Mulane fokus pada peluang. Sing nomor telu, apa yang harus dilakukan? Dik meng wong sing duwe utang pikirane akeh, terus muring-muring. Kenapa, Bu, kok muring-muring? Eh? Ditekani wong nagih. HP telit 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 telit. Tok tok tok, assalamualaikum. Berarti wong nek duwe utang niku uripe dak dek dak dek. Kok do pengalaman jenengan? Terus apa yang harus dilakukan? Tiga. Hadapi kenyataan. Ana wong tok tok tok, "Assalamualaikum," sampean buka, "Waalaikumsalam, enten napa?" Wis iso nyaur. Mesti terjawab wong-wong. Sakniki dereng enten. Lah, sampean niat nyaur apa ora? Niat. Kula mboten niat mlayu, kula mboten niat napa, cuma sakniki dereng. Hadapi kenyataan. Jangan pernah lari dari kenyataan. Kuwi ndongane kapan, Pak? Ya ning kene gak nerangno bab donga, wis diknane tak terangno. Iki carane. Carane siji niat nyaur, nomor loro fokus pada peluang, nomor telu hadapi kenyataan. Hadapi kenyataan itu artinya apa? Nanti kalau jelaskan. Utang itu ada dua. Ada yang diselesaikan dengan clear cut, ada yang diselesaikan dengan cut off. Mangke kula terangke. Clear cut kuwi apa, cut off kuwi apa, wakeh penjelasannya. Terus berarti Islam tidak memperbolehkan hutang. Wong winginane bab winginane kan nerangan tentang bab apa? Gade. Gade itu masalah apa? Utang. Sekarang bab suluh, bab perdamaian dua orang yang berselisih tentang apa? Hutang. Berarti Islam memperbolehkan hutang. Islam tidak mengharamkan hutang. Yang diharamkan itu riba. Islam tidak pernah mengharamkan hutang. Yang diharamkan itu apa? Riba. Lah, saat kapan hutang itu diperbolehkan? Kula tak tanglet riyin, Bu, jenengan nek wayah utang niku pendak napa, Bu? Pendak mboten gadah napa? Mboten gadah dhuwit. Lah, mboten diparingi nafkah kalih sing jaler? Oh, diparingi jek kurang. Oke, aku tak kalih sing lanang saiki. Pak, jenengan kok utang napa niku kangge napa? Gampang bangun omah. Lah iki. Iki terus ilmune pengusaha kok dienggo gawe omah iki piye? Dagangane ning toko entek, duwite di entekno nggo bangun omah. Gangane sepi, barange entek, bangun omahe urung dadi, akhire utang. Akhire usahane bangkrut, omahe urung dadi, utange tambah. Omahe ape didol kok isin, wong lagi bangun kok didol. Nek diterusno yo kadol tenan. Saat kapan kita diperbolehkan utang ngeten? Bisnis itu seperti ini, bisnis usaha. Algoritma bisnis asalnya datar, naik turun, naik turun, naik turun. Ini algoritma bisnis. Wong itu kadang lagi mulai biasa terus iso naik, terus kadang turun terus naik. Jenenge wong mergawe kadang naik, kadang turun. Saat kapan kita diperbolehkan hutang? Saat bisnis kita lagi naik, lagi run, growing atau running. Saat naik ini hutang, debt is your friend bahasane. Saat bisnis naik, hutang adalah sahabatmu. Kok iso, Pak Yai? Nggih. Wong mergawe niku padha karo gawe adonan roti. Duit niku padha karo genine. Jenengan bisnise tepung digawe roti sak kilo. Nganggo kompor elet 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 elet. Tepung sak kilo nganggo kompor elet elet. Mateng dadi roti apik. Terus naik 2 kilo. Kira-kira genine ditambahin apa mboten? Ditambahi. Kok tambah tepungnya genine ora ditambahi, ora mateng rotine. Saged dipahami? Dadak terus oleh proyek Mas Wahyu, roti pesen sak ton. Sing pesen kanca apik, wonge jujur, butuh acara. Sak ton roti. Padahal tiap hari mung gawe 2 kintal, berarti kurang pirang kintal? 8 kintal. Duit putarane Mas Wahyu mung kenek gawe 2 kintal. Berarti jek kurang 8 kintal, duwite saka ngendi? Utang. Soalnya 2 kintal duwite cukup, nek sak ton berarti jek kurang 8. Dipaksa nganggo dhuwit 2 kintal, ora mateng rotimu, tambah bangkrut perkara jobe gagal. Tapi nek Mas Wahyu kebutuhane mung 2 kintal roti, terus golek utangan gawe sak ton, kira-kira duit sing kanggo 8 kintal ning ndi parake? Entek dinggo tuku bakso Semar, pentol mercon, entek dinggo kebutuhan karo keinginan sehari-hari. Itu masalahnya. Berarti hutang itu diperbolehkan saat kapan? Saat bisnis kita naik. Debt is your friend. Ketika bisnis naik, hutang adalah temanmu. Tapi saat bisnis turun, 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 maka bukan lagi hutang yang kita butuhkan, tapi cash. Cash is your friend. Kita butuh putaran uang. Mulane sing cilik-cilik lagi usaha bisnis cilik-cilikan, tek kendel utang, wis ngenteni wae. Dilungkas tutup. Wong lagi latihan nyambut gawe, tek duwe utangan terus diutang-utangke, dilungkas neng ndi parake? Tutup. Berarti saat bisnis turun yang dibutuhkan adalah cash. Tapi kula niku nek mboten ngutangke mboten payu to, Pak Yai. Wong diutangke jek angele ra kaprah kok. Bapak Ibu, pangapunten. Menjual itu sulit. Tapi menagih itu lebih sulit. Ini sing guyang-guyu yo yo yo. Tak baleni. Menjual itu sulit, tapi menagih lebih sulit. Berarti nek awalan nyambut gawe, duit kok jek sepi, jangan sekali-kali menghutangkan. Bisa dipahami? Ojo sekali-kali menghutangkan, tur ojo geleman utang. Wes tak baleni. Kapan kita hutang? Saat bisnis. Kapan kita butuh uang? Saat bisnis turun. Wong nek bisnis naik, ora butuh duit. Kabeh, wah, aku wae sing menghandle iki. Aku wae, wong bisnisnya wayah naik kok kabeh padha tawa. Lah, rata-rata utang. Aku sing ngejoki, aku sing duwe gampang. Berarti apa yang kita lakukan? Wis to, bisnismu naik, engko ora ngarah awakmu butuh modal. Wis dimodali wong, jenenge apa? Utang. Tapi nek bisnis turun, jangan sekali-kali hutang. Karena bisnis turun ini butuh putaran cash. Pun. Siji, sing dilakoni wong sing kebelut utang harus punya niat. Sing nomor 2, fokus 80% pada peluang, ora oleh mikir utang, sing oleh mung 20%, liyane selehke, fokus nyambut gawe. Penyakitnya wong duwe utang golek curhatan. Kiai dicurhati. Sapa neh sing dicurhati? Kanca dicurhati. Eh, sing duwe utang rungokne. Wis ora usah curhat. Fokus. Curhat tambah nyusahno wong akeh. Mangke enten sing bab nomor 7. Fokus pada peluang. Nomor 3, hadapi kenyang. Ojo pingin melayu. Nek eneng wong nagih, biasanya sing nagih iki debt collector atau apa jenenge? Nggih, enten sing tau ditagih debt collector. Nek wong lanang sing duwe utang debt collector, sampean sugoi kopi, sampean sugoi teh. Ngopi riyin, Mas. Utang, sabar toh, ngopi di. Mereka itu digaji untuk marah. Mereka digaji untuk srengen. Pancen penggaweane dikongkon srengen. Yo SOP ning ngono, nek nagih wong kudu karo srengen. Mulane sampean yo tenang, wong penggaweane srengen. Yo pancen yang diserang adalah mentalnya. Pun fokus pada peluang, hadapi kenyataan. Yang keempat, bangun disiplin. Iki wis tau tak terangke tentang ngatur keuangan, bagaimana membangun disiplin keuangan. Bangun disiplin. Duit sing kanggo bayar sekolah khusus sekolah, duit sing kanggo dahar khusus dahar, duit sing kanggo nyauri utang kudu nggo nyauri utang. Biasane wong sing kebelet utang niku duit pribadi karo duit perusahaan niku dadi siji. Masalah ini kuno, dia tidak punya kedisiplinan ngatur keuangan. Pak, belanja nyoh sak nyoh. Pak, nyoh iki duit endi wis ora roh, sing penting eneng dinggo, gak neng golek. Koko nek gak neng golek-golek, akhirnya jalan keluare utang. Sing bakul rengkek, bakul toko, eneng dinggo gak neng golek, nek wis gak neng nemen golek akhire utang. Makane nek saged Bapak Ibu tulung, duweke perusahaan karo duit rumah tangga kudu didhewekke. Sampeyan mbok dhewekne napa mboten, Pak Dul? Dalem? Didhewekne. Nek sampai campur alamat. Aja sampai duit perusahaan kecampur karo duit sak jerone kathok, ora oleh. Lho, kula niku gadah. Jenengan nek ning Bravo, ning parkiran motor, niku enten minuman, enten donat, enten apa. Lah niku nggen kula. Jenengan mlebu runung, tuku kuwi nggonku. Pas parkiran Bravo, ana donat niku lho. Nggih, lah ana minuman, lah tuku kuwi ku nggonku. Tapi aku mlebu kuno, bayar. Hatta karyawan mboten kenal kula. Padahal sing duwe. Aman apa mboten kira-kira? Aman. Lah iku nek sampean sing duwe, aku bose gratis. Wah, anakku nek rene gratis. Kok ponakanku rene gratis, alamat. Kedisiplinan dibangun. Duit sing kanggo sedekah, sedekah ora oleh dicampur. Duit sing kanggo anu ora oleh dicampur. Bangun betul kedisiplinan. Disiplin iki mboten namung sekedar disiplin keuangan. Ada empat disiplin sing winginane kula terangke. Satu, disiplin muslim. Hubunganmu karo Gusti Allah, salatmu jamaah kepriye? Duhamu kepriye? Poso Senin Kemismu kepriye? Disiplin muslim. Nomor loro, disiplin diri. Tanggung jawabmu dadi wong lanang piye? Kewajibanmu dadi wong wedok piye? Niku disiplin. Kok ana wong lanang tangi turu klimprak-klimpruk. Isuk 7.30 mangkat mancing. Mulih bar ngisak. Ora nggawa iwak. Duit ya ora nggawa, iwak ya ora. Ya ora ngarah lunas. Karena apa? Dia tidak mempunyai disiplin diri. Yang ketiga, disiplin keuangan. Sing tak terangke kala wau. Sing nomor papat baru disiplin bisnis. Empat disiplin ini kudu dinduweni. Lah, biasanya ngeten iki terus dibedah. Kula mboten saged ngitung kok, Pak Kiai. Gak iso ngitung piye? Ya pokok nek nyambut gawe oleh ya tak nggo, ora oleh. Lah iku kudu dibedah. Bathimu trae sedina pira? Mboten ngertos, iki alamat. Bathi sedina pira kok ora ngerti. Lah PP-ne pira to, Kak? Harga pokok produksine nggih mboten ngertos. Lah piye kok mboten ngertos kabeh? Tapi sing dingerteni siji, utange pira apa? Ning bank kae duwe, ning bank kae duwe, ning kae duwe apal. Tapi bathine pira ora ngerti, Modale piro ya ora ngerti. Bangun disiplin. Untuk apa bangun disiplin iki? Soale wong duwe utang niku ana loro. Ana wong antara hutang ini lebih banyak daripada aset. Ada yang asetnya lebih banyak daripada hutang. Biasanya jenengan nek utang ngoten niku sing digadekno napa, Bu? Sertifikat sawah, omah, BPKB. Mulane nek bocah cilik-cilik saiki padha bingung. Sebutkan benda padat yang bisa dicairkan. Sing ditakoki ibuke, sebutkan benda padat yang dicairkan. Sing ditakoki ibuke, oh, aku paham nak apa, Bu, benda padat yang bisa dicairkan? Satu, sertifikat. Dua, BPKB. Tiga, emas. Apa? Iku benda padat yang bisa dicairkan. Kita hitung. Ada orang yang punya hutang. Punya hutang. Ini hutangnya lebih besar daripada asetnya. Rumahnya kalau dijual 700 juta, hutangnya 1,5 miliar. Hutangnya 1,5 miliar, asetnya hanya 700 juta. Iki terus diapake. Umpama disita lunas, kira-kira penak disita apa penak mbok pertahanke? Dipertahankan. Perkara izin karo tanggane. Utawa izin karo maratuwane. Bapak Ibu, kalau antara hutang dengan aset besar hutangnya, lepas asetnya. Utangnya sing penting lunas. Lah terus uripe piye kok? Kuwi lho akeh sing dikontrakno wong kapas kuwi. Mergawe saka awal kaya ngenten anyar anak-anak dikandani ya wis ngene iki jenenge nasib, diknane jaya saiki bangkrut, dilakoni insyaallah dilengkas bangkit neh, sing penting ora duwe utang. Repote ngeten Pak Kiai. Sertifikat kula niku kalih. Terus utang kula luwih kathah tinimbang sertifikate, nek didol kabeh utange urung iso lunas. Iki do meneng iki mbok rungono apa ora? Ana wong utange gedhe, aset disita kabeh, utange tetep urung. Ngoten niku terus piye carane? Kalau hutang lebih besar daripada aset, maka lakukan namanya cut off. Hentikan angsuran, hentikan cicilan, hentikan denda, hentikan apapun, jangan bayar apapun dulu. Duitnya diapake, Pak? Ya ditabung dhisik. Terus sampean ngajukan cuti. Cuti bunga, cuti angsuran, wah disuweneni ra karu-karuan, ora apa-apa. Nanti lah yo sampean pertahanke kaya apa, iki kesita. Kesita. Tapi umpama kesita utang urung lunas. Lah ini ada strategi namanya cut off. Bagaimana strategi cut off niku? Niki ora iso dipublik. Kudu dhewe ning omah iki, Pak. Cut off iku piye carane? Lah terus nek antara hutangnya lebih sedikit daripada aset, wong utange muk 300 juta, omah tanah nek didol payu 1 miliar, maka harus dipertahankan. Dipertahankan mungkin dengan menjual aset yang lain dinggo nutup, utawa nglakoni sing diarani clear cut. Disauri alon-alon, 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 mergawe sak teruse mergawe, muga-muga sampai Kreditane lunas, sampai berhasil lagi loro terus suntik sethek-sethek ngono. Aja stroke dhisik sing penting. Clear cut. Lah, makane wong nek duwe utang kuwi kudu niat nyaur, fokus hadapi kenyataan, terus bangun disiplin. Bangun disiplin muslim, bangun disiplin diri, bangun disiplin ekonomi, keuangan, bangun disiplin bisnis. Kemudian lakukan hutang iki luwih gede apa luwih cilik. Nek luwih gede kudu di cut off, carane piye? Nek hutange luwih cilik kudu di clear cut. Pun kula lajengaken. Niki pitu iki kudu rampung dhisik saurunge kula bangun napa? Terus sing nomor 6. Nomor pinten iki? 5. Sing nomor 5, lakukan banyak kebaikan. Bapak Ibu pangapunten, kalau urusan kita ingin diselesaikan Allah, maka selesaikan urusan orang lain. Jadi nek wong kebelet utang, nek pingin ditulungi Allah, sampean kudu nulungi wong akeh. Carane nulungi piye? Ya wis isuk tangi turu ndang takok, sapa ya sing tak bantu hari ini? Sing didamel bantu napa to Pak Yai? Wong kula niku mboten gadah napa-napa. Bantu niku ora kudu duit. Bantu niku ora kudu tenaga. Ana wong susah mbok rungokno, kupingmu wis manfaat, najan gak iso ngekeki solusi. Rungokno terus lihat solusine piye sih, Lek? Solusine piye, Lek? Ayo nangis bareng. Ayo nangis bareng e Kak, ngene iki lha piye? Nasibmu padha karo aku. Kula nate cerita ana wong Sidoarjo. Ana wong Sidoarjo duwe utang sekawan miliar nek mboten klentu. Duwe utang sekawan miliar. Bojone pun dipasrahke ning gone maratuwane, "Bapak, niki sementara bojo kula nderek jenengan nggih. Kula niki bangkrut, duwe utang 4 miliar, nek bojo kula nderek kula, kula tambah mboten saged fokus. Kula titip anake jenengan malih, kalih putune jenengan rumat dhisik. Kula tak polah. Mangke nek nderek kula ngesake." Udan-udan teng pondok. Udan-udan teng pondok, montore welek. Piyambake teng pondok, kula tangkleti, "Kok saged ngertos pondok?" "Kula teng Surabaya niku lesu, mampir bakul soto. Kula niku ditangkleti, ketoke kok susah leh, Mas." "Utangku akeh. Kowe pengen lunas?" "Iya." "Dolan ning Mayangkawis. Ana kiai jenenge Tohawi, tukang nyauri utang." Bar aku ngomong. Utang sing tak nyauri utang opo? Kula terangke detail niki mantuk-mantuk. Lah terus lakukan banyak kebaikan. Apa sing tak nggo nglakoni? Kamu harus melakukan banyak kebaikan sing Gusti Allah niku nyawang. Apa sing mbok lakoni? Tidak harus pakai uang. Akhirnya teng Sidoarjo niku piyambake nyabrangke wong. Nyabrangke, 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 nyabrangke. Nggih nyabrangke wong, nyabrang ngoten lho. Bareng ngoten niku 2 minggu, 3 minggu, 4 minggu ditelepon karo bocah Kalimantan. "Mas, ning Kalimantan, Mas." "Ora duwe dhuwit kok ning Kalimantan." "Tak tukokno tiket rene ya." "Ya, nek mbok tukok tiket ra apa-apa teng Kalimantan." Jebule teng Kalimantan niku Pak Like niku kapundhut. Ahli waris digoleki sapa-sapa ora eneng. Ahli waris karek dheke tok ponakane niku. Masya Allah, asete 6 miliar luwih, Pak. Wah, sing 4 miliar didol nggo nyauri utang, sing 2 miliar dienggo latihan nyambut gawe neh, terus bojone dijak rene, "Dik, wis duwe omah neh, Dik, nyambut gawe neh." Mulane kadang lewat nyabrangno ratan tok niku Allah melihat dan Allah memberi jalan keluar. Lakukan banyak kebaikan, bantu banyak orang. Siapa yang ingin dibantu Allah, bantu orang lain. Makanya prinsip kita, cari kesusahan orang lain, bantu, maka kehidupanmu akan dibantu oleh Allah. Carane ngono. Wes kok kondang takok tangga-tanggamu, kak pingin tak bantu to, Lek? Apa, Lek? Sampean butuh bantuan apa, Lek? Ngono pokoke bantu terus. Pun. Terus miliki kesungguhan. Sing nomor pinten iki? 6. Miliki kesungguhan. Allah itu menunggu kapan saat kita, urusan kita, misal seperti hutang diselesaikan oleh Allah, Allah melihat seberapa kesungguhanmu. Aja mung cerita nongas nangis utang sakmene, tapi ra nglakoni apa-apa. Sampai seberapa kesungguhanmu untuk nyauri iki. Sehingga kesungguhan ini akan melahirkan satu pola pikir. Yakin bahwa hutang saya lunas. Pola pikir. Setelah pola pikir yakin utang kula lunas, mulane wong utang niku biasanya rak ndiluk, nggih. Jenengan bakdo ngaji niki nek duwe utang ora oleh ndiluk. Biasa. Lah, kowe yo duwe utang sak ngono wae kok ndangak wae, utangku mesti lunas. Bangun dulu kepercayaan bahwa hutang kita pasti lunas. Pola pikirnya dibangun. Setelah pola pikir dibangun, lakukan apa yang dipikirkan. Saya punya teman Bojonegoro, hutangnya 9 miliar. 9 miliar. Berangkat haji. Dia terkenal pengusaha, utangnya 9 miliar, bahwa sumpek-sumpeke ra duwe duit oleh panggilan haji. Haji reguler. Lah, ngono koncone haji niku ana sing, "Aku gak bocah mergawe lah, Pak." Lah, pengen mergawe apa? Ya wis ngene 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 ngene, tak modali. Oke, ngono, Pak. Padahal utangnya 9 miliar, koncone ngajak nyambut gawe, alhamdulillah. Dari sini keberkahan muncul. Dari pola pikir, dedikasi, mengerjakan apa yang dipikirkan, kesungguhannya dibuktikan, 9 miliar dalam waktu 2 tahun lunas. Lah, nek utange sampeyan jek 100 juta. Dadi ana wong tingkatan, wong sing paling angel kandhanane niki wong sing utange 10 juta sampai 100 juta. Paling angel kandhane. Soale dhek rumangsa jek duwe bejaji, jek duwe galak, tapi utang tetep tambah akeh. Perkara angel kandhanane. Mulane sing utange 100 mengisor mbok ditambahi, ditambahi, ditambahi. Angel dhewe. Kanca-kanca natean, pokok nek eneng wong utange 100 mengisor, kuwi brengkelan, kandhanane angel kaya pinter-pinter. Tapi nek wis sak miliar munggah, paling tawaduk. Mesti dilakoni. Sami'na wa ata'na. Perkara wis duwe andalan liyan. Mulane nek kepingin kandhananmu gampang, utango sak miliar munggah. Nek sak miliar mengisor, kandhanane angel perkara jek duwe. Tujuh yang harus dilakukan ketika wong duwe utang. Siji, harus punya niat. Niat napa? Nyaur. Sing nomor loro, fokus pada peluang. Sing nomor telu, hadapi kenyataan. Sing nomor telu, bangun disiplin. Disiplin muslim, disiplin diri, disiplin ekonomi, disiplin bisnis. Sing nomor lima, lakukan banyak kebaikan. Sing nomor enam, miliki kesungguhan. Sing nomor 7. Iki sing rada angel. Hidup simplicity. Hidup semurah mungkin. Biasane nek mangan ora ning Dewarna ora doyan. Saiki duwe utang yo ning pecel pinggir dalan ora apa-apa. Hidup semurah mungkin. Wayah kanca-kancane selawatan, ya Rasulullah panen gelang, wis ora sah pamer gelang. Tuku gelang mamas wae. Hidup semurah. Soale rata-rata wong kebelut utang niku perkara kakean gaya. Mungkin sebelum dilanjutkan ajeng tanglet nopo? Apa takok isin ya wis. Mboten enten pertanyaan? Bisa dilanjutkan? Tujuh yang harus dilakukan ketika orang terlilit hutang. Pertama, kudu niat nyaur. Kedua, fokus pada peluang. Nomor 3, hadapi kenyataan. Nomor 4, bangun disiplin. Nomor 5, lakukan banyak kebaikan. Sing nomor 6, miliki kesungguhan. Sehingga kesungguhan ini akan mewujudkan kesungguhan pola pikir, kesungguhan melakukan, kesungguhan untuk aktivasi, cara bahasa sing paling gampang. Sing nomor 7, hidup simplicity, hidup semurah mungkin. Niki 7. Yang tidak boleh dilakukan 5. 5 yang tidak boleh dilakukan. 7 harus, 5 jangan. Apa saja 5 yang tidak boleh dilakukan? 1. Jangan asal janji. Sampeyan ngerti wong sing paling akeh mblenjani janji sapa? Wong sing duwe utang. Yu sapan yu. Bare sesuk lek ya. Bare sesuk diparani neh. Yu wis bare sesuk lho yu. Seminggu kas yo. Ini, Pak. Penyakite wong duwe utang. Berarti wong nek kepingin utange lunas, jangan mengucapkan janji apapun. Aku ki sepurane lek. Saiki rong iso, lha isih sapan ya kuwi aku ora roh wong penggaweane cek ruwete ngene. So, sampean ikhlas sabar, aku tak sabar. Nek aku duwe dhuwit tak angsur sak isit-isit kule. Aku ora ngerah mblenjani janji. Tapi aja tentokno bare sesuk-sesuk aku ora iso. Jangan asal janji. Tapi ki aja leh bulet lho. Kula nete enten tiyang ngaji ngeten iki nek ditagih wong terus Pak Yai tolong. Lara aku. Wong tambah ulang-ulang jangan asal janji terus Pak Yai itu mboten angsal janji. Watek elekmu aku mbok elok-elok. Wong dikeki cara kok tambah mbok duduh-duduh nang wong. Sing nomor 2. Jangan masuk ranah kriminal. Ana wong belum utang nyopet. Utange ora lunas, dhek mlebu penjara. Ana wong nagih utang kok gak ana arit. Terus utang ora lunas sampai masuk penjara. Jangan asal janji, kemudian jangan masuk ranah nopo kriminal. Iki sing nomor 3 sing paling akeh dipraktekno wong. Jangan hutang untuk nyauri hutang. Jangan hutang untuk nyauri utang dan berbunga. Jenenge apa jenenge Mas Wahyu? Dhek tau dadi kasir bank jaman biyen. Duwe utang 10 juta. Angsurane sakmene. Terus akhirnya liyane dinggo ngangsur. Kene urung lunas, kene tambah. Kene urung lunas, kene tambah. Kene urung lunas, kene tambah. Digawe lagu karo wali anyar. Sapa? Tutup lubang, gali lubang. Lubang sing pertama urung lunas, lubang sing kedua tambah ombo. Lah ini yang terjadi. Seberat apapun semua orang pernah melakukan, mengalami kesulitan. Balik ini, semua orang pernah mengalami kesulitan. Seberat apapun kesulitan itu, hadapi kenyataan. Jangan sampai Kita hutang untuk nutup hutang lagi dan berbunga dan berbunga dan berbunga. Wingi wong Sugiwaras cerita, asale utange mung 5 juta, asale, Pak. Sakniki dadi ratusan juta mung gara-gara yang ini ki gali lubang tutup dan semuanya berbunga. Pun kula lajengaken. Sing nomor 5, sing nomor piro? 4. Iki dalam perbankan, sing nomor 4, ketahui hak Anda. Kenapa perlu ditekankan ketahui hak Anda? Karena selama ini sampai ngertine mung kewajiban. Wong nek ngajukan hutang niku ora diwaca perjanjiane, pokok nek wayah cair guyu-guyu, nek wayah ngangsur lesu, nek wayah jatuh tempo lempok. Terus perasaan takut disita. Maka untuk itu ketahui hak Anda. Iki disita apa ora? Didelok. Pasal-pasale didelok. Sing disita iki hutang sing model piye? Sing ora disita sing model piye? Terus tanggung jawab nek wis dilakoni sing piye? Ketahui, pelajari. Lah, rata-rata wong nek di ngajokno utang sakmene tanda tangan, tanda tangan, tanda tangan. Jenengan nate maca napa mboten? Pokok sing penting cair, ngoten. Bar ngangsur. Nek wayah telat kedendo, wayah jatuh tempo tukaran. Karena kita tidak pernah mengetahui hak, makanya apa-apa diwaca dhisik. Iki yang anu lho, Bu, karek sak wulan iki nek gak mbok lunasi tak plang. Sampai isin ora diplang dalam pengawasan. Wong wedi, dulur kabeh ditelponi, tangga-tangga digriseni, kanca-kanca digriseni, omahku ape disita, diplang. Padahal mestinya dalam hak Anda tidak ada penyitaan, cuma sampai didendeni ben cepet. Tapi aku aja digawa jenengku. Engko aku karo Pak Tuhan niki kon nglajari dhisik lho. Tambah kok kon nglajari dhisik. Banyak orang disita dan lain sebagainya karena dia tidak tahu haknya. Sing nomor 5, jangan pernah cari cara untuk tidak bayar dan minta sedekah. Sing nomor 5, jangan cari cara untuk tidak bayar. Ana wong piye ya carane aku gak bayar? Wonge tak pateni ya. Jangan pernah punya niatan untuk tidak bayar dan cari sedekah. Karakter muslim hilang ketika seseorang mengatakan bahwa aku bantu toh, aku karek samin, aku bantu, aku bantu. Dan ketika orang datang ke pondok, Bapak Ibu, rata-rata mereka mengatakan, wis to Pak Yai, rasah kakean omong, aku kei dhuwit kok utangku lunas beres. Ora beres. Wong sing salah mentale kok, kuwi utange dilunasi, sesuk duwe utang nek. Karena yang salah adalah mentalnya. Mulane kudu dibeneri tenanan. Oh niki muga-muga sing oleh hidayah ya iso lunas. Sing ora iso oleh hidayah pancen iku nasibmu. Lho, beda wong beda. Kula, Pak, nate ngaji ngeten iki ana wong duwe utang pira-pira, tak terang ngene iki, oh iya ya. Ya langsung oleh hidayah. Langsung oleh hidayah. Sing ora oleh hidayah sampai umur lambeku, Pak. Ya enggak lunas. Eneng sing 1 miliar setahun lunas, eneng sing 20 juta 6 tahun gak lunas, Pak. Padahal ilmune ya padha, ngajine ya padha. Pun. Terus ngeten, Pak Kiai. Nek wis niki pun dilakoni kabeh. Nggih. Terus ana wong duwe utang. Ora nyaur-nyaur. Ngoten niku sing dilakoni napa niku sing kita bahas sakniki, jenenge bab suluk. Bismillahirrahmanirrahim. Kewajiban kula jenengan nek ngutangno wong, siji, ngelingke, tak baleni. Kewajiban kula jenengan nek ngutangno wong kudu dielingke. Kula gadah buku. Sing buku kula niku khusus kanggo nyateti wong sing gadah utang karo kula. Jadi sampean sing diutang karo aku, bukune ana. Terus kangge napa? Nek tanggal 25 Ramadan tak surati. Kadang tak lewat no pos, kadang tak kengken ngeterne santri. Isine napa kula ilingke? Kak, teng buku kula jenengan gadah utang 2.500.000. Napa leres? Tak kei tanda tanya. Nek leres, jenengan nyaure kapan? Kula paringi tiga pilihan. Satu, bayari separuh, tapi sampean matur karo aku, "Nggih, Pak Yai, tak bayari separuh." Sing nomor loro, bayari kabeh. Tapi sampean ngomong sok apa? Sing nomor telu, tak ibrokno. Ora sah nyaur, tapi kondo salaman. Ngoten niku rata-rata jawabane. Wong duwe utang ora nyaur yo nyaur iki kok nyaur. Tapi 3 tahun yo gak nyaur-nyaur. Ngoten niku teng akhirat alok penak pun, Pak Yai, kula ikhlas mboten nyaur lillahi ta'ala. Lega, tak coret sret, karuan ora dadi pikiran. Soalnya wong sing duwe utang kuwi iso mben ning akhirat. Wayah kene wis sampe ning swarga, ya cik ngopeni wong iki terus, Pak. Wong ruwet-ruwet lho. Mulane wong ruwet iki aja sampe selesaikno ning akhirat, kudu diselesaikno ning alam donya. Lah, suluh niku damai. Sing siji jenenge suluh ibrok. Suluh ibrok niku bebaske utang, tapi iso separo utawa iso kabeh. Ganjarane wong sing bebasno utang niku padha karo bebasno budak. Mulane ganjarane wong sing bebasno utang niku kathah sanget, padha karo jihad fisabilillah. Mulane nek eneng wong kok duwe utang karo sampeyan, gak kuat nyaur, sampean bebasno, ora sah nyaur gak apa-apa, Lek, matur nuwun, Lek, ngono. Kok golek ana sing duwe utang karo sampean, sampean kandhani rasah nyaur ya ngono. Ki kok do guyu ki piye to? Kok enak lho ngene. Oke, nak wong jenenge damai kok. Berarti ora ridho umpama diibrokno ora ridho. Ah, berarti sing nomor loro jenenge suluh muawadhah. Suluh muawadhah, Lek, sampean duwe utang aku 10 juta wis ning 5 tahun. 10 juta jaman semono kae ya oleh pedet lho, Lek. Lah, sampean duwe pedet, umpama pedete tak gawa ngono piye? Kuwi jenenge suluh apa? Muawadhah. Lah, kira-kira sing penak ibrok apa muawadhah? Tapi ngeten. Kok ana wong ngutangno wong, terus atine ridho, terus ibrok. Niku salah satu cara Allah mengembalikan harta kita. Contoh, ana wong utang karo sampean 20 juta, wonge golek. Sampean pengen muawadhah, wonge ya melarat wis ah. Tipine wis digondol wong, sapine wis digondol wong, sampean ra uman apa-apa. Lah, piye carane parane ning omahe? "Matur nuwun, Kak, utangmu 20 juta tak coret saka buku utangku, sampean tak lunasno. Sanggup, Kak, ya lunas ya? Sanggup. Donya akhirat wis ora ning hukukul adami antara kita. Sanggup?" Tanda tangan. Blek. Ngoten niku arus niku hur. Malaikat nyat kabeh, hur kabeh. Ndongakno wong sing ibrok, kok ana wong apike ngono. Dhuwit 20 juta kok diikhlasno. Ngoten niku rezekine sampean. Rut, rut. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalha. Sapa wong nekani keapikan siji ditikelno 10 keapikan, sampean bakal oleh 200 juta rezekine. Mulane syarate wong sugih iku kudu tau ditipu. Mulane sampean sing rung tau ditipu, golek ana wong sing nipu. Golek ana wong sing nipu terus ibrokno, "Matur nuwun yo, aku mbok tipu." Wah, akeh rezekine sampean. Mulane tanda-tandane wong sugih kuwi gampang dibodoni wong. Nek ana wong ora tau dibodoni wong, angel dadi wong sugih. Nate dibodoni wong? Lah, kula niki dibodoni wong terus kok jek utah melarat, berarti kowe gak rido. Berarti atine ijek duwe ngersula, duwe ati mangkel. Berarti nek eneng wong duwe utang bulet piye rido. Terus gak paham modelnya, terus gak paham awat-awat, gak paham ngono modelnya. Aku ora cocok karo ngaji bengi iki, ora cocok. Yang modelnya kon ngikhlasno ki angel ra kaprah. Dalam piye wani praktek? Lho, iki wani praktek. Iya Robbi ya Karim. Memang ridho niku kadang kudu dipaksa. Pertama ya abot duwe kok. Kuwi ngono keringetku kok. Aku nek golek kuwi sampe jengking-jengking. Golekane ngil. DNDP DP utang tak utangi bareng saiki, ya Allah, kok ngono. Aku gak ikhlas lah, gak ikhlasmu kuwi tambah menghambat. Ngoten niku terus pun, "Gusti, kula ridho, Gusti, ya Allah, kula ridho pun, kula ridho." Terus gak sah iling-iling, terus wonge dongakno apik, "Ya Allah, wong sing nggawa dhuwitku kae muga-muga uripe berkah, ya Allah, tambahi rezekine wonge, ya Allah." Pun ngoten niku balik teng awake jenengan piyambak. Bapak Ibu, ngeten niki ilmu lakon, ilmu praktek. Ngeten niki nek diceritakno tok ya kudu mbok praktekno. Ngeten iki ora iso ngrasakno nek ora praktek. Jenengan ya tau ndongakno wong sing nipu sampean. Ndongakno apa? Kualat. Aku wis roh kelakuane sampean. Nek ngerene wong nipu terus mbok dongakno kualat, gak ikhlas lahir-lahir batin aku wis to, matine kesamber sepur. Pun ana suluh sing diarani suluh ibro, ana sing diarani suluh muawadhah. Wal muawadhatu uduluhu min haqqihi ila ghairihi. Sing diarani muawadhah niku mengembalikan haknya kepada yang lain. Asale duit 10 juta dijoli wedhus, dijoli apa, niku jenenge suluh napa? Muawadhah. Wa yajri alai hukmul bai'i. Suluh muawadhah niki akhirnya berlaku hukum jual beli. Jual beli niku umpama 10 juta pantese oleh motor Shogun apa, 10 juta oleh Beat tahun 2012, ya wis, utangmu lunas tapi Beatmu tak gawa, niku jenenge suluh muawadhah. Bapak Ibu, pangapunten, urip zaman akhir niku sing paling kathah inggih punika tentang utang piutang. Islam selalu punya cara. Di antarane inggih punika sing paling apik ibro. Wis aja iling-iling, bebasno. Zaman biyen bebasno budak, zaman sakmangke pun boten enten budak, pun jenengan bebasno utang. Nek enten tiyang gadah utang kali jenengan, jenengan surati. Nek pingin nyaur ya nyaur. Pertama nyaur genep, ora iso nyaur separo, nek gak iso nyaur separo nyaur seperapat nggo syarat, gak iso nyaur seperapat pun dibebasno, dicoret salaman. Supaya ning akhirat mboten enten hukukul adil. Kula niku rekor terbanyak. Buku catatan kula niku wong 35. Cara istiqomah antara 20, 25, 20, 25. Nate sampai 35, Pak. Ngoten niku pinten, Pak Kiai? Rata-rata kula batesi padha karo UMR. Nek Bojonegoro 2.500.000, ya 2.500.000. Soale sing wajib diutangi niku nggo mangan. Ora kok terus dandan nemperan ngopo yo. Kula magak, Pak Yai, lagek cagake tok dandani teras. Jenengan utangi nggo nerusno teras. Lah, terasku dhewe rung dadi. Eneng sing tambah nggo nambahi mobil, lah mobilku dhewe urung dadi. Makanya monggo kula jenengan sedaya hidup semurah mungkin, aja sampai wong urip niku nek iso aja sampai duwe utang. Umpama duwe utang ya ora apa-apa, tapi wayah usahane lagi growing, lagi naik. Nek usahane lagi turun, aja sampai wani utang, karena usaha turun yang dibutuhkan adalah cash, bukan debt, bukan utang. Iki nek diterus-terusno wetengku rada kaku. Iki terae ngaji ki wayahe rada khusuk. Terae nek teng Kapas ngoten nggih, nek wayahe enten acara ngenten iki yo ngajine sudah ngoten nggih. Anu, Pak Tris, sok tahun ngarep nek Agustus pindah ning Mayangkawis, Pak Tris. Lah, nek 17 Agustus tak titeni yo ngene terus wan yo. Ora patene sing ngaji biasane bek ra karu-karuan. Oh, sing ngaji tambah. Niki ingkang saged kula sampaikan, mungkin enten setunggal kali pertanyaan sakderenge kula tutup, niki pun jam 09.00. Tingale pun cekap. Dalem pancen bab utang niku rada ruwet. Asline akeh sing pengin takok, tapi rada isin. Nggih, kafana bihadza, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi.